Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat pagi pemirsaku semuanya. Pagi iki Mbak Isma mau seperti biasa nek ning dapur mau masak-masak ki mau bareng ngeterno anak sekolah, guys. Sewengi gak turu sampai jam 3. Penyakitnya umat, guys. Aku lali ra ngombe obat lelap. Kemungkinan kecapean iso, pikiran iso, jadi gak iso tenang turune. Akhirnya sampai jam 3 gak turu, guys. Dan saiki ngloyo kudu turu, tapi piye meneh duwe tanggungan masak. Engko nek dek peri mulai iki awan, guys, 10:30. Nek lesu yo di sore diteri jamur Mbak Tri, dan iki mau tak oseng di sewengi ngopesi jamur sampai jam 9-an, guys. Tuh, oke. Terus jamur iki kudune ndang diopesi, terus ndang diwedangi. Nek trimo diopesi sanijek urung diwedangi dikek kulkas mekrok. Kabeh malah gak kena dimasak, akhirnya ireng, guys. Iki jenenge jamur janggel. Apok koyok meh hampir mirip koyok jamur dami, guys. Inu iki. Sakmene iki kemarin 15.000. Iki wakeh sak kresek teh cilik ngono iki lho, guys. Pertamane kayak tahu tuku iki 10.000, saiki 15 soalnya akeh. Dan iki kesukaane Dik Ferry, dadine ape tak oseng-oseng. Emangnya lagi nyemplungno sego lho. Segone lagi tak cemplungno, guys. Penggile tripod. Boleh tripod masaku sopo? Pak mulai ngarit. Lemak ejek ning pasar, guys, kimang yo ngewangi mae ngedoli. Nek wong tuku diceluk isah-isah mang aku. Diceluk, "Duk, doli nduk tuku apa jenenge tepung terigu." Makane gene aku yo bakulan, guys. Ngene iki. Bar isah-isah. Aku pokok nek ape iki engko turu, tapi nek urung masak, urung isah-isah, umbah-umbah, urung nyapu gak tenang. Pokok gawean omah bar dhisik lagi tinggu leren. Sewengi ra turu, dadi akhirnya saiki ngloyo kudu turu mripate, guys. Jadi koyo letih. Iki ape tak tumis jamur iki. Isone ditumis dadi iris-iris brambang bawang lombok, guys. Mang lombok kuntek tuku sakmene iki 4.000 nek ning kene. Iki rong plastik ngene iki lho, cilik-cilik, guys. Nek sak plastik pungune sak on ya, sak on kuwi 2.000 nek ning kene. Nek abange pisan lho. Iki 4.000. Menurut kalian piye, murah apa larang? Aku nek tuku saide. Soale kok nek bosok. Sebelum tak irisi mau tak cuci bersih dulu lho. Ini lombok setan nih, guys. Benar pedes adalah lombok setan campur. Soal lombok ning kene iki tarahe rupane ijo ngene iki, guys. Iki ngene iki wis tuwek, jenenge lombok tarahe lombok jempling. Bawang, brambang, iki jek duwe brambang mek bawang aku tak pakai kulkas. Jadi gak tak tokno stok banyak gak. Bumbunya apa, guys? Ya seperti itu, brambang, bawang, lombok. Sesuai selera, dikit tomat buka, kita tak cuci dhisik sebelum tak iris-iris dulu. Tuh, gocos. Iris, bismillah. Di sore ki rene Mbak Tri ki nggawa orang kresek, guys. Wong batik tak Mbak Deni mau. Jadi di siji tuku mae. Ditawan Mbak Erna ning WA, pemo yo gak penak soalnya Peri yo seneng, guys, ki jamur kesukaan. Ini Dik Peri. Lombok ning kene iki tarahe warnane ijo iki.
tapi iki tuwek jenenge lombok sawah ya ngene iki lombok sempling. Soalnya lombok iki nek nganti abang ya ceblok kabeh. Nganti tuwek. Ijek iso abang ya tapi matane kok wis tuwekne do rontok. Ditumis dikei air ya enak, jamur iki dikei kuah ngono wae. Enak dikei sing pedes, guys. Pedes. Aku diperi kan sukaane pedes sambel. Nah, iki sambel. Nah, sambel lho. Jagoan. Ya ini bakul tahu nih liwat bakul tahu tempe guys. Tahu titit tahu. Aku niki yang penting anak-anak wis padha budal lagi tenang. Nek gawean. Pokoknya setiap pagi aku kayak sing ngurusi anak-anak soalnya Mbak Deni nek pagi sibuk yo sing masak sing ngurusi ibuke. Jadi iso bantu yang ini iki ngeten anak-anak kelas esuk sekolah. Nopo guys. Kasihan Mbak Deni yo popok. Ciwi guys. Berambang. Ning kene iki tuku koyok bumbon iki oleh guys saidik-saidik. Songo tuku seprapat, brambang seprapat, bawang seprapat, apa 10.000, 10.000 kuwi ya untuk tomat, lombok, brambang, bawang campur guys ngene 10.000 iso untuk bumbon campur. Sangat deli ini Mas Rian. Nanti kita lanjut lagi. Kita masukkan brambang sama bawang dulu. Sesuai selera pakai tomat atau enggak ya guys. Pokok jangan bukan kayaknya memasak guys. Iki kudune sampai matang ben ambune sampai wangi ben gak wayu guys. Enggak getar ben rasanya ini. Nah, setengah matang kita masukkan lombok. Terus tak bumbuni diiris uyah penyedap rasa. Terus dibumbuni guys.
Alhamdulillah pakai tomat 1 guys. Itu apa ya? Ini apa kan? Kita tunggu sampai layu, tumis kali ini kayak nganggo air guys, kita tumis air. Biasanya aku pakai air. Wah ini bisa enak dari jamu kayak air ya kayak popo sih, nganggo air ya kayak popo, sesuai selera pakai air apa enggak. Soalnya jamur iki wis mateng karena diwedangi, jadi kuman-kumane wis hilang guys. Dicuci bersih, diwedangi buntute apa diresiki buntut-buntute. Walah iki ngluwi daging rasane enak guys jamur iki, kayak jamur dami. Hari ini terakhir ada umbah-umbah guys. Ini tinggal kemarin gede mantap sih. Jamur selamat pagi sahabat online dulu. Kali ini jamure wis mulai tak tumis guys. Bumbunya cuma iris-iris aja, lombok, rendang, bawang, tomat, penyedap rasa. Jenenge jamur janggel. Walah enaknya ya niki guys, kayak jamur dami. Wis mulai daging kok. Ini sampai layu, terus diwedangi, dicuci bersih. Opesi sewengi ndek piring jelimut guys. Lulur makanan bisa wis enak. Jamur. Jamur. Tumis wis enak pol. Tuh. Gimana kasih kuah sedikit guys, lo hasilnya jamur janggel, tumis jamur janggel Mbak Isma sudah ready. Winuk dijamin mantap guys, tinggal sarapan nunggu nasi mateng. Wah kesukaannya Dik Ferry banget, favoritnya Dik Ferry guys ini. Iki ngewek dhewe guys, produksi koyo pernah Pak Riko nggawe kalau, tapi nenggone Sendang kono dadine
Iki pas ngunduh ya ngene iki musiman kae pas ngunduh ya enek nek matan yo ge enek iki pas enek dadak tawa soalnya ora nek very seneng guys akhirnya ditawani ning WA dan akhirnya kita tuju lho wis dadi lawuh ngiras lawuh guys iki jamure gede-gede yuk oke lho kita kasih kuah sedikit guys jadi ini sak mangkok jamure sudah mateng ki favoritnya very banget lho jamur lur wong desa panganane wis ngene iki jamur iki malah enak oh wis koyo daging ngene iki engko mangane sego anget-anget wis nglithuk jamure gede-gede ta lur lho jamur jungle Josh dijamin ngentekno sego iki tenan ngentekno sego tenan